poso. Linebaran setyo boten hangirang iraos kamardikan kula dumateng ingkang hangrasuk agami sanesipun agami Islam. Kepareng hangaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kagem kita sami, namo buddhaya, rahayu rahayu rahayu. Katur dumateng para pinisepuh ingkang pono ing pamawas. Dalah lepto ing pitutur pangemban pangembating praja ingkang satu sinudarsono. Para kadang panitia ingkang kinurmatan, pamirsa sutrisno ingkang cinaketing manah. Kepareng matur kula sesulih saking keluarga ageng putra mangun ingkang sepisan ngaturaken agunging panuwun dumateng keluarga agung Kenzi Vegetable, khususipun Bapak Khairul Anwar kalian Ibu Erli Agustina Rahayu ingkang sampun kepareng nimbali kula sakadang saperlu nderek ngregengaken Kenzi sayur duwe gawe hanawung datosno kawuningan mbok pilih saking keluarga ageng putra mangun anggenipun ngaturaken pagelaran kirang anuju prana nyuwun lumunturing sih samudra pangarsami ing pangajap pepanggihan menika datosno taling ingkang kadangan ingkang langgeng ing wusana wilujeng hamriksani ngantos paripurnaning pagelaran kirang langgungipun nyuwun pangapunten nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wangi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada setunggal lagu katresnan sejati kapiyarsa janji tresno disekseni lintang-lintang endang wangi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ketemu tresno suci
ngambar arom tan kuciwa katon mamanise sekar mekar lan melatiri nonce katon kinelo tak ganti aneh jagat katresnan wanodya ayu utama gambar aruming kusuma atleng-leng prantana agawe sengsem pengenolo esemulir pait madu lindri-lindri nyawa netramu dasar lancir kuning agawe sengsem hatiku katon memadise sekar bekar lan melatiri noce katon kinelong adakan di andik jagat katre Oh tiada yang lebih indah, tiada yang lebih indah hatiku andai yang kau tahu rembulan kang sumuar yang seni tresno kang utuh lan ana liya mung sira wong ayu ngambar arom tan kuciwa katon mamani melatiri nonce katon kinelo kakanti aneh jagat katresnan tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu hatiku andai kau tahu rembulan kang sumunar nyakseni tresno kang tuhu ra ono liya mung sira wong ayu gambar dan kuciwa katon memandise sekar mekar lan melati rinonse katon kinelo takkan diandek jagat katresnan tiada yang lebih rindu selain hatiku andai yang kau tahu kang sumunar nyakseni tresno kang tuhu tan ono liya mung sira wong ayu
iki mau salah sapa kok nganti sliramu meketake tresno ora nyono atiku kok ora ngira yen saiki uripku banget nelongso yo yen kelingan marang sliramu
ingkang moho suci Supados wonten dalu niki tansah dipun atiridhoi anggenipun kita sami makempal wonten mriki ingkang kahormatan para sepuh dusun mriki sumamra para muda-mudi ingkang wonten dusun mriki estu kula nyuwun dhateng para rawuh sami ugi sowan kula sarencang saged dipun tampi patos ning kawula kesenian kayaan iki sebab ditemali kalian warga dusun mriki kados sampun cakap atur kula dhateng pamirsa menawi lepat kula nyuwun pangapura estu kula nyuwun dhateng para rawuh sami kok menawi lepat kula nyuwun dimaklumi Jani mangas sira kang sonan tepi mapaning kedaton ati enggal son gandeng astamu son piniji kadya sising ragaku duh nimas santung ati tresnomu mung lamunan semu nyawa kita esemu gawe sengsara matiku dan sanesah pasno siramu hananging ati mangung-mangung enggal gandengan astamu roncen kasetianku Dimas sira kang sonan tepi mapane kedaton ati enggal sun gandenge astamu sun piniji dadi sing ragamu aja nimas boyong aku ning kedaton hatimu panjalukku aja citrae janji mung karo aku ganti tekan ning pati Mas Umi ya semu nyawang endah semu gawe sesamatiku Sane so
suci. Kita puji syukur datang pangeran ingkang sampun paring kahormatan sehingga kita wakati nantian wonten setunggal awan mila mongko kita sesarengan puji asma pangeran Katur Bapak Ibu Bapak Nyo Para Rawa Satya
zakat salat zakat poso haji lamun kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima syahadat salat zakat poso kaji lamun kuwasa